Bismillahirrahmanirrahim. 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 Alhamdulillah, shalatu wassalamu ala Rasulillah, sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi, wa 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 ahli baitihi wa man tabi'ahum bikhair safa'a ilaa Para alim, para ulama, para kiai, sedaya Hingga kalau hormati, sepuh min sepuh. Gebuk Utara Ponorogo Gebuk sinten sing kebuki Oke <laughs> kerumun iki desa Gebuk sing dikebuki sinten Pak lurah, Pak camat, Pak bupati sedaya warga masyarakat ingkang kula hormati alhamdulillah Penyendangan Sudoyo, sakit mirengaken, suara, wong selawatan, merodoh, anggel, ini. Ini grup selawatannya pondok tebu hirung. Ini santri ini Mbah Hashim, Mas Ari. Kok iso tekan kira-kira itu tanya biye ini. Ini, ini, angel -angel ini wong loh di sini. Tangan-tangannya Oh angel lho nek iso tekan kene iki, lha ampun sampean wong gebuk. Iso nekakno Hilmi. Maksud digebugi. Apa karena digebugi? Gusti yo mboten lintu derek hormat Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abi kita banjengan sedaya. Engkang sampun ngacarakan Islam ngacarakan iman sehingga kita penyinaran setyo insya Allah selamat saking akhirat mangen neng dunia wangsul dateng arsanipun Allah Nabi Muhammad nih gu malang ngonten Nabi Muhammad nu tuh malang Nabi Muhammad nu wong Mekah. Ibu nanti saya masih kurang tahu. Mekah itu aduh. Orang oh, Arab. Mereka pakai pesawat, sangat cepat. Itu kanjeng Nabi itu tidak mungkin. Tidak bisa sampai. Tidak bisa sampai. Tidak bisa sampai. Tidak bisa Orang pesek-pesek itu. Orang Arab itu. Ketika kanjeng nabi niku di lahir datang Arab, sebab nopo nabi terakhir, nabi terakhir niku balik, coro tiang malang niku, dunyon niku tepung gelap, hati dunyon niku. Tepung gelang anak menungso ini medun pertama dengan mereka. Sebenarnya Nabi Adam ini medun pertama ini ku dengan Arab mereka. Wawangnya gede-gede. Mila alasnya yang disintai. Jadi ini jenisnya pengen ngerti kenapa Arab itu gersang. Alasnya pun telas. Sebab menungso kawitan medoneng kono. Bek wongnya gede-gede. Nabi Adam ini tidak dirok. Saat dirok ini saat Sekitar titung puluh senti, Wolong puluh senti. Nuh berarti duri sekitar Seketan meter. Wong kok seket meter ini Kok mangan itu lah Sekintal teg. Napa no malih ana menungso niku biyen niku termasuk zaman Nabi Nuh niku ana wong niku nek ngadeg niku serengenge gak ketok saking gedhene namine Unuk Unuk niku gunung aja ngbledhos dilungguhi ditututi gak sida saking ini Unuk Kadine ana wong cerita zaman biyen ana raksasa-raksasa niku pancen biyen manungsa niku gedhe. Gedhe lah, panganane mesti nyi akeh. Mulakno sumber makanan di atas bumi niku teng Arab niku pun tek. Kira-kira wis dibabat wong-wong biyen bijarah. Nah Nabi Adam niku medun teng Supaya napa? supaya tetap iso ibadah datang Gusti Allah didamel ke pangge panggenan ibadah nah tempat ibadah pertama neng dunia niku niku sing disebut inna awwala baiti wudi alin nasi lalladhi bibak kata mubarakah jenenge Ka'bah niku awitan teng mriko nah terus wis-wis menungso niku beranak pinak. Ah wis lali kalih Gusti Allah. Malah ana sing ngaku dadi pangeran Namrut. Lah mulo Nabi Ibrahim piye carane anak putune sisuk isih eling nyembah Gusti Allah mulo petilasan sing pertama menungso digaiki pangeran tempat ibadah digoleki maneh kalih Nabi Ibrahim. Lah pun runtuh ini dibangun malih kali Nabi Ibrahim, Ibrahim karo ndonga Rabbana ini askan tuming dzurriyyati biwadin ghairil dzar'in in ta baitikal muharram rabbana alyuqi musollata waj'al afidatan minan nasi warzukhum warzuqhum minatsamaratil allahum yaskurun. Nggeh monggo monggo. Monggo. Lah ndonga niku saking ini. atine ngantos watu ingkang dipun pidak kali Nabi Ibrahim niku nyitak sikil. Dipun sebat makom Ibro Ibrahim. <laughs> Direwangi kali putrane namanya pun Nabi Isma, Ismail. anggonane disebut Khidir isma. Isma'il. Lakit niku terus menungso niku eling malih nyembah Gusti Allah. Terus Nabi Ibrahim enggak ada putra kaleh sing setunggal nami Ismail, sing setunggal nami Ishak. Sing Ishak pindah teng Filistin. Eh sing pindah teng Filistin terus sedaya keturunane Nabi Ishak ingkang nami Yakub nggih okay, utawa Israil iku anak rolas. dikenal kanthi di jeneng Bani Israil lha udo ati nabi kabeh cuman manggone niku punteng Filis Filistin dening kitab jenenge Taurat ana kitab jenenge Injil Ada sing kada kitab jenenge Zabur ja, bareng ngoten niku pun kosong Mekah niki pun kok kosong. Kiblate menungso dateng Masjidil Ak Aqsa kosong Mekah. Diisi oleh suku-suku sing suwene suwe wis gak nyembah Gusti Allah. Sampai Nabi niku posisi teng Mesir, teng Filistin, Mesir ya sekitaran niku teng Jordan, teng Syria, Arab itu mekar itu kotong. Kotong. Berarti itu nabi ini. Nah seng liane isi do nyembah pangeran. Seng itu mekar ini harus nyembah. Patung selali pangeran. Nah mula supaya menungsun itu balik-balik datang kiblat kawitan. Mula nabi terakhir ini itu dilairakan datang mak, maka jadi nopo sebabnya Ono sing takok kanjeng Nabi kok kok lahir nang Malang ae lapo sih jarine ngono. Lho, sebab awwala baiti di alin nazil alladhi kata Bakkah ta mubarak iku posisine teng Mekkah. Teng Lah -mek anak ya, putri Nabi Ibrahim dadi nabi, posisi wong iman niku posisine pun teng Filistin, teng Yordan, teng Mesir, teng Budi-budi. Bahkan teng Madinah niku pun Ima, tapi teng Mekkah ini kontong, mungkin tahu tenggonan na, Nabi mana. Ono mi map apa? Jejer Mekah kono. Rodo ado namine, Nabi Soleh. Ini bu teng matain Soleh. Ini kosong mulo. Begitu aja dibalik ke mana? Khotamul Ambia wal Mursalin. Supaya menungso niku tetap eling Gusti Allah nyembah pangeran mulo dibalik teng kiblat a. Ah. awal lagi, berat awal ini posisinya, mak, maka mulau uang cekak lalu, sebab kenapa uang ini tidak kutu ibadah soalnya uang ini sesuai balik-balik, datang kusti Allah balik-balik, wong menungsun ini tidak ada tiang meriti menungsun ini tiang langit, -malik. Menung -malik. Menung -malik. Menung -malik. Menung -malik. langit pitu ini dihidupkan di sebelah punggung, tidak ada yang mengetahui ini tidak langit siji Di sini, Markurius, Venus, Bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto, ini langit siji Langit jijik. Nah, langit jijik ini di ya, menungso, gendruwo. Paling, malah ini, semen petok jen, barangkali tidak usah teti. Ini itu tangganya, Pak Dewi, ini itu. Kampung ini, ini itu paling seperti Mars, no, seperti Jupiter, ini ku. diko opone gendruwo iki paling teko Gunung Kawi ngono tok. Niku usah diwene teni niku kena dijak gelut niku. Isa makhluk-makhluk utangane ono gendruwo niku iso nih, makhluk -makhluk, no, tonggone, wani, kendruwo, nih, so, dijak gelut. Engge. usah wedi, meng rupane medeni tok, wanyane elek. Wong sing paling apik iku menung menungso. Makhluk-makhluk niku no, rupane sak gene ono sing irunge janggut, ono sing kupinge ning bumbunan ya. macem-macem bentuke niku. Wis yes, mirip koyo sing digambarno tiang Bali namine Ogog-ogog. Yes. Wo maklok-maklok ru no yo koyo ngoten niku bentuke, tapi ngoten niku paling saking Jupiter. Saking ya Parkurio se sekitaran mriki mawon. Mlanane iso dijak gelut, iso dikongkon. Mlanane iso dikongkon koyo gendruwo ngono iso dikongkon. Kula niku tau nengkongkon no, no gendruwo. No. Mauangan lawesu ra duwe panganan. pesta perkawinan takon nyolong tak karung colongno panganan tapi dasar gendruwone goblok ico ampur ono teh ada gula ada. roti sapa sing doyan mulakno wong tuwa biyen gendruwo dijak kerewangi diulangi disekolai kaya thoyol bareng ngoten niku ya iso dikonkon meng karek di sekolai ngoten mawon ono traininge kandhani koe nek Madoniku sesone 21000 kok wis ora payu di-upgrade. <laughs> Nggih. Lah ya wis pathelah kaya menungso asline kaya menungso sampean macul kepegelen. Macul kok pegel terus jiko sapi ning pundi ning A ning alas zaman biyen mbah Dewi terus sapi diulangi nyambut gawe. Nah, Uper-uper. Hewan berburu, angel ya wis ngulang ki. ...kira-kira, kemudian dianggap kira-kira. Ketika dianggap kira-kira, tidak ada hasilnya, kira-kira... ...bala bantuan di dunia ini tidak ada. Sampai kemudian, ini juga apa-apa. Sampai ulang di training, kira-kira. Ini pengiran, kira-kira. Ini itu tanggung jawab jenis bisa disik dikongkon-kongkon sampean kale kale sampean sing kuat apa kono sing luwe kuat nek kuat ya sampean sing dikongkon ngono tok lumrahe menungso niku wasine ngurusi jin niku luwenteng ana wong kok kejiran ngono kiai paling gampang anger jine apa kejinan ngono enteng anger kuat ya kene mlayu nek kene sing luwe kuat ya jine mlayu mla wae ngono tok wis gelut Sing wangel niku kiai niku mboten kok ngurusi jin. Ana wong mara nggawa anake, yai dadekke tiyang sae. Lah niku mboten ndas. 5 ya. taun rung katam niku. <laughs> niku angel <laughs> ya niku. Yai dongaaken kula titipke mriki muga-muga dados tiyang sae, tiyang ngalim. Lah niku suwe 5 taun tak katam. Ana memang wong kejinan niku ya niku wae nek kuat kene ya jine mlayu, nek kuat jine ya kene sing mlayu. Ah, wis koyo wong gelut ngono niku tanggone awak dhewe kok. Melano sanan gak usah. Wong-wong tuwa mbiyen um, pengin ngangkat abot, ora kuat ya. ya. Golek tanggone sing pinter ngangkat abot, mbo jin teko ndi ngono angkat ngono ta. Tapi semono uke wong padha karo ngingu sapi ya makah, makani lha nek ngungu moten niku ya makah, makani mek ngger aja wong sing dipangan ngono tok. ono sing jaluk ke bang kantil ono sing jaluk karepe lah mlano ngoten-ngoten niku ya iso dicak guyon ngono iso nang wadon-wadon niku sing menungso tetep menungso niku sing paling ah? ape kaya jin sing bagian ngangkat abot oh. ngono sak niki ya pensiun wong menungso iso duwe buldoser nggih ta ilmu pengetahuan itu akan menggeser peran-peran kaya -peran ngoten niku Malaikat itu pensiun. Lampian itu. Sebagian ngedun ini udhan ini kan. Malaikat ini kail. Saat ini udhan ruwayah itu. Itu. Ini itu yang Malaikat ini juga dalam bayi. Nanti ini bayi metu Oh itu itu rata-rata dalamnya. Di sesar. Mulai no itu Bocah nek disisir ora kena disantet ora diweton. Leki, wong niku <tune> <tune> ora wetonan, angkatan wong diangkat. Dadi niki bab menungso kita menungso niku. Wing langit mriku, langit pitu niku boten tembus mbuh adoe kula boten kebayang gitu. Langit siji mau planete jumlahe sa Tidak, langit jijik melewati ruang namanya black hole, rub, lubang hitam. Baru-baru melunggah di langit luruh, melunggah di langit luruh. Wallahu'alam, mulanya menunggah ini kuatnya orang umum. Soalnya terbang dari langit saja. Satu, menunggah ini kan ini kok langit jijik ini kok. Tidak malaikat, tidak iblis ini. Tidak ada, tidak ada. Nah, mula manungsa iki aja lali asale neng kono. Penggaweane mung langit iku ibadah, muji-muji Gusti Allah. Mula sampeyan nek neng kene aja lali penggaweane manungsa neng la neng langit. Jo ales sesuk bali, Ma. Malih. Aja ngasi sampean bali maneh nang langit longok, lo. Longok soal neng kene wis gak tahu training. <laughs> Tetimul ana menungso niku kang kon ngibadah, kang kon sembayang. Oleh cese sok nek bali rono iku gak plonga, plongo. Soale panggane wong langit niku ibadah. Muji-muji Gusti Allah. Lah engko neng kono dikira pendatang haram kan. Di deportasi sampean karo malaikat. Oh iya ora penduduk langit wong longak-longok ngerti nek kene pindah roko kono jane ngono. Don nah, nabi niku tugas e napa ngeling ngelingno aja innalillahi wa tugas utamane nabi niku mulangi supaya manungsa niku bali malih dhateng Gusti Allah kanthi mboten la, lali Ngotan. nah mulo sebab manungsa niku ancen kudu diulang. Mula menungso niku paling gampang ya diulang padha menung menungso menung so kok diulang jeneng ya ora iso nyonto wong jeneng gak mangan. Lah mula ana supaya menungso niku gampang tetep eling diulang. Mula utusane na utusane Gusti Allah niku ya rupa menung menungso. Mula laqad jaa'akum rasulun min al Kusikum saka bangsa menung so bangsa sira ka. Kabeh cepu nabi niku nang malaikat ya piye mulang. Krosak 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 karo kan ya repot. Apa bangsa jin ya angel wong jin kaketok. Lah mulo sebab menungso dikudu diulang. Eling nang Allah mulo sing ngulang ya kudu padha menung. manungso lha niku mulo Allah ngutus Nabi niku ya bangsa manungso. Manungso laqad ja'akum rasulun min an fuzikum saka bangsa sira Nabi niku lair ya manungso. Cuman dilalah lair niku teng Mekah. Mulo Nabi niku angel soalé lairé teng Mekah. Coba lairé niku ning Filistin. Gampang soalé wong Filistin wis ngertina nabi lairé kok ning Madinah ngono luwih entheng wong, wong Madinah ngerti nabi nah neng lahir lair kok Mekah lair dadi nabi ning kampung sing ra ngertina nabi Contone kula kula niku dateng pundi niki ngebu kula mboten patek kuatir kula Wong-wong mriki wis ngerti kiyak

lange Jadi nabi niku digeleh di titik terendah supaya ketok ampuhna nabi makane sinau sinauna nabi niku harus belajar dari titik Rasulul min a fusikum dadi nabi niku ketok hebate soal e padha menungsa menungsa ae aja kok terus digampangno nabi wis layure mabur Yuk. Nabi niku yo nek sampean dadi menungso kok cerita urip gak enak, aja pok takokno karo Kanjeng Nabi. Urip e luwe gak enak timbang awak dhewe. Mula ojo no sambat tadi menungso nek sampean arep melu Kanjeng Nabi. Wong cilik gak enak gak dhe wong tua. Nabi durung lain wis gak dhe wong tuwa. Nek urip gak enak niku ditinggal mati wong tuwa. Cik Cile, Nabi itu tidak akan mati. Yang sebuah itu tidak akan mati. enak kok melu simba. Itu Nabi melu, mbak. Urab tidak enak kalau melu paman. Kancing Nabi melu paman. Ayo, apa yang tidak? Urab tidak enak kalau di ged gedingi tonggo. Kancing Nabi di gedingi tonggo. Ini itu lebih menemani, Sampai kanjeng Nabi ini di... Sampean paling digedingi tonggo lah meng Paling ngene Nabi niku didoni coba. Sampean gak ngalami to. digedingi tonggo sampai didoni ngono gak ngalami. Kanjeng Nabi niku digedingi tonggone sampe didoni. Cuh. Cuh. Sampe rapat. Kang Muhammad iki nek gak digenekno gak kapok iki. Diapakno. Pokoke aja sampe urip arek iki. Nek dee dodol, ojono sing nuku ya. Nek dee tuku, ojono sing gelam ngedoli. Lalu ngu cara saat ini diembar ku. nabi ini ku diembar ku lho. Sampai dipaku paku dinding kakba. Sampai dipangan rayap nih kune. Sampai gak tau ngalami, sampai urib kok yang ngata nih kune. gak enak uribin, luka-luka jeng nabi. Luka gak napa napa-napaan nih. Cilik kudu nyambut gawe menghidupi hidupnya sampai angon nabi yang ngalami. Jadi ojo didelok terus tiba-tiba Allah menciptakan nabi nu kaya sih kosita niku. Si roh Nabawiyah ya niku membuka ruang di mana nabi niku hebatnya luar biasa. Bukan semata-mata karena langsung wahyu langsung wahyu Nah, bini ku durung entuk Wahyu. Niku hebat pribadi yang kuat. Ya. Dadi sampean nek meng ya Allah, abote uripku wis gak kuat Gana? Dijawab karo pengen, ya wis kuat muleh ta sak iki, ngono kaya kawapo. Lho. <laughs> <laughs> saya men gak tahu ngalami. Nah. Lagi seneng di ngono. ndak bawa baca kedua, apakah mereka Шаб swimming di kat educate kerata itu? Mereka mengamalku ke ним ke jantung. mé, sunat. bagaimana dengan mereka salah melakukan sunat? yaitu lakukan maaf untuk мужа danア Cold siege sehingga khasnya mereka pergi ke Кел проп iş lalu di cilihan dimana orang panggil skor iya mereka cinta senang kok ditolak elak Kajik Nabi niku gak sih ditolak cintanya. Nyenengi fakita fakita nih gus, Sayyidina esa Ali. Putranya Abu Talib. utawa dikenalkan dikenal asma Ummu Hanik. Ini I love you sampai pengeluru, Ditolak nih kajik Nabi. Jadi gagal cinta itu sunnah. <laughs> Duh. Jadi. Sama lu coba yang lu nabi Kulano kulon itu seneng cerita nabi dalam sisi sebagai manusia. tapi kadang gara-gara ini kalau dibully kok. Soalnya dia seneng aneh mau cokosi. Kusida. Nabi itu hebatnya luar biasa. Nabi ini dikhianati. Ini dikhianati pilkades, ini gak popo, apa, apa Resikonya gak mati. Nabi niku ngitung menungso ajeng lunga perang, siap siap jeneng Nabi beres. iku lho. Wong kuris iku dibantu rombongan pak sak, sak sekutune. Wis berangkat wong 3.000 mangatus. Sing standby menyusul emu mangatus. Kira-kira di -kira wis esuk ngadepi wong 7.000. Kira-kira siap ta awak Siap jeneng Nabi, budal budal. Ayo ngono ae Perang-perang. Akhire begitu waya budal ditong kali Kanjeng Nabi. Siapa kang siap? Gue jeng nabi siap. Karena tidak nih, metelo ngatur stok sing budal. Duh, dia nih nanti. Melayu jeng nabi buat nih, buat nih. Loh, nanti mikir lu Ya wes ini budal budal. Sing gak mati ya ditulis sejarah. Nek urep ayo nulis seja. sejarah. Sejarah. Huh? Nabi kelaparan, ya tahu. Sampai sokapat protes dengan Nabi. Jadi kan Nabi mau jaluk panganan nggak wik nih ini sampai nggak wik geduan nih sampai ini woleh lesu ape weteng nih dan wong weteng musik jembluk ini nah kulo kanjel ganjel watu jeng nabi apa ganjel piro setunggal jeng nabi dan wong weteng musik apa ganjel siji weteng kulit tak ganjel luru itu arti wah si rabi jadi mengalami fase-fase benar-benar dalam standar al Fusikum. Nah, lah, masalah yang terjadi ketika Nabi dilahirkan dengan di Arab. Ini masalah itu masalah rasa sederhana. Karena apa? Seluruh ajarannya kanjeng Nabi ini ku racocok kalau bumi Arab. Jadi sedoyo sing ngajeng diulang nih kanjeng Nabi ini ku racocok kalau bumi Arab. Kote bener-bener kudu guru sing pinter wong diulang. ora cocok kok. Wong oh, Arab niku Gusti Alahe akeh. Lho ngono iki diulangi Gusti Allah siji. Apa ora konslet jane? Kene grup selawat akeh we kon milih siji bingung kok. Nggih ta? Kene Habib akeh kon milih siji wae bingung. Kiai akeh lho. Niki Gusti Allah e akelah ta za, manat, ubal. Diulang Gusti Allah siji. Sampe ni sembayangno angele kaya apa? Merubah mindset dari Tuhan banyak ke Tuhan satu. Sah, Wis ngerti ning ngono iku Gusti Allah e ana patunge. Ngono diulang Gusti Allah rake Betapa susahnya kanjeng Nabi. Lu ngono dikon kon sembayang maneh, ngibadah. Om biasa patunge ana terus dikokok ngibata sing ra apa apa ya angel Wis ngerti ning kono panganan iki angel wong dipangan wae ra eneng Lho ngono iki dikokkon sedekah sedekah Wis ngerti banyu niku angel malah astoharoh niku nganggeh ba Banyu wong diombe wae angel kok kokon wudu apa meneh kokkon jinabat Lah nek wong malang kokkon jinabat banyu akeh Wong diombe ayangel konkon Cina. Cina pat-patal Cinabate wong kono gak koyo wong Malang. Wong Malang Cinabate sakulan ping loro paling. Wong kono sewengi ping wolu. Siti Angel. Wis ngerti pawana sentang kentang ngeten niku nggih. poso. La ilaha illallah jare wong Mekkah. Iki pelajaran opo? Gombal iki opo apa-apa, tidak mengerti apa yang Nabi SAW tidak mengerti apa yang berlaku. Anda tidak mengerti banyak apa yang berlaku, seperti wudhu. Anda tidak panas di kongkong, seperti apa? Anda tidak betapa pelajaran sing tidak cocok karo kondisi masyarakat. Saya ingin mengharapkan, bagaimana yang perlu diperoleh, yang perlu diperoleh, seperti apa? Seperti apa? Anda tidak tahu apa yang dikongkong, seperti apa? Tawaf ini kurahinnya gak itu ditutup. Bayang nusahwati sahwati kaya apa wong konon delok raine ngene iki. Ya Allah lambene, ya Allah. Sing lanang kongkon kelambenan gak oleh dijahit. Lagi iku nek arep kan garek wes ngono wae. Duh. Wong mencoba ayo didelok dari sisi itu. Mari kita belajar dari Rasulul min al-fusikum sisi kemanusiaannya Rasul lu ojo oh, ke susu terus sampai sifati Nabi melambung-lambung Nabi menungso yang mengalami fase sebagai manusia biasa dan sangat berat ngoten niku lho sing bedakno Nabi niku napa Azizun alaihi ma'anittum harizun Alaikum bil mu'mini naraufur Lahiku bedane Betapa kuatnya belas kasihnya Betapa kuatnya keinginannya agar manusia itu kabeh Kenal gusti Allah agar bertahan dalam i, iman Lalu bedane nabi Mulak nabi ini masih angel kok koyo ngulang nameng Allah mati ma kaumi fa inna humla. Ya Allah, mendo sampean bayangno. Wong diulang salat. Canggit sampean salat iku kaya wong saiki langsung Allah. Oh iki benene. Kawitan diulang salat mantun Isra Mikraj niku lho komplen sampe. Sohabat sing pinter-pinter nang arep Allah. Ya langsung mlebu Wi-Fi-ne Nabi. kenek tetring Masuk wayu. Lah sing mburi sik patuhi-patuhi, sing milbok-milbok niku. Allahu akhib. Kancane disikut. Gusti Allah ketok gak. Yo paling wis peteng kuwi. Kuwi balak-balik, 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 Sampai akhirnya mogok. Komplen teneng nabi. wangil jeng nabi jeng, wangil apa? kusti alaih kak ketok ya Allah, umat lo bercanda sakit, ya Allah soalnya bercanda dengan kak ketok ngonek, ya gak nesu kok nabi wah goblok kok, ya gak ya diulang, nanti tak anak mahuwal iman mahuwal islam, mahuwal ikh ikhsat, ibadah ini biye toh hasil ini, ubudulloh haka kata rohu fa in lam takunta rahu fa innahu yaraka oh lha nek ngene gampang ngibadah kon yo nang Gusti Allah kaya-kaya Gusti -kaya Allah kaya-kaya kon iku ro Gusti Allah dene nek Gusti kon gak ro Gusti Allah yakin Allah berkon berarti kon kaya-kaya nek ngene Allah Akbar deloken goleke ono pengiran wene ngono Wis pok gula iku gak ketemu. Wis pok yang penting kon yakin laki diawasi Gusti Allah. Ngono. Eh lah nek ngoten tok mawon nggih saged sing nabi. Akhire sapa sing buru-buru buri. Allah. Oke wae. Ini wae Coba ditelok Gusti Allah. Lah mulo akhire sing pinter ya iso salat, sing bodho ya iso salat. Akhirnya bejo gara-gara pertanyaan-pertanyaan kondisi ini wong bodoh diku Akhirnya wong malang juga bisa so sembah. Sembayang. Mulai orang mejetnya gak usah ribut sama-sama. Anggerpun Allah. Oke bang. Ini wajah tu wajah. Bisa ngono. Cuman bayang no pengiran. Ini wajah tu wajah debat Bareng melek kok perlu sarung bolong. Loh sarungnya bolong. Iyo lek mat iki opo oh, sih ngerti sarung bolong ora tak kok kadung aku tak pir. Ya awale lek la gaji jembar ta suwee iku. Mikir ngono, he. gak apa-apa. Oleh wong panjeneng sampean delok Gusti Allah kaketok malah delok sarung bolong. Tapi sampean ojo oh, lali lah gek disawang Gusti Allah, ya sing anteng mulo delok sarung bolong oleh sing kelo lawuh apa? nyuk niku gak oleh niku batang. Akhire salat niku enak. Dadi mulane sampean nek masjid kene kok ono wong salat model ngono, gak usah sampean elokno. Wis katong muni inni wajhtu wajhiya. Tiya dadan ting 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 Lapo cakman niku gak mau-mau. Sirti wis sembayang lho keting-ting-ting. Kai loh arek iki pancene kok. Oh, ono ayo ngono ben meker bakso lewat. Ya Allah, iki lho lapo muang kok. Adek mau arep arep bakso. Adek ngono wis ting-ting-ting anu, sobloke dibuka ambune. Lho ngene lho sampean niku wis Arep de depan karo Gusti Allah gak ketok. Ya wis gak apa-apa sampean trung apa kambuse bakso. Bak oleh. Sing gak oleh iku sampean lali lagi sembah, sembayang. mulong ngrungokno bakso mikir bakso ya oleh. Sing gak oleh iku apa? Rong mangkok Pak, anu gak oleh. Loh. Di akhirene iku enak sing pinter ya Lacing putu ya iso Ora oh, betapa kita ndelok mbayangkan Rasulullah niku enak ngono, gak koyo saiki. Mirip jubahe ngono petithah, perdidi Angger mesru mongso mirip klambine Nabi bengak, bengok ngono. Hajuban opo mene. Kafir iki lho opo meneh kono. Klambine mirip wis eh, kakean pola. Lah no Kiai-kiai mese gak kakean pola klambine dikethok. Jubai, jubai diketok jangani jubah sar'i. Ya ketokannya jeningi sar'un. Nah orang Jawa gak ada yang mau ngebotong. Sar'un tadi sarung. Saruan tadi sarung. Sarungan. Ya <tik> ini mulana saat ini. kira ada peristiwa-peristiwa ini. Karena kadang rumang so koyok nabi. Rumang sepulah ini. Koyo opo. Koyo nabi-nabi dewi. Ya nah, nabi ini ku, azizun alayma alittum harisun alaikum bil mukminin ra'uf zaman gak bayang lho dadi nabi nabi niku lek ya Allah sohabat iku karo nabi wis kaya napa senenge kaya apa wong niku karo nabi le ngono nabi lagi nabi, nabi, -nabi mulang mulang areng masjid ngoten ngajeng Sokabat ngerungok noh, anteng, noh. Loh kok iso noh, bengok-bengok, toko lawang ngejet, kongar, tuh. Mak, muak, tuh. Coba saman bayang, no. Aku ngaji nengkeni, terus toko pojokan, fek. Mua fek, noh. kan mesti boweng, oh iya sopo, itu. Pak li, e, tah. <laughs> Nabil, mulang, tengah-tengah para sahabat nih. Iki gak sopan ngrungokno. Ngerti kok lawang masjid bengok-bengok. Mat! Mamat! Sahabatin, ya Allah iki dapuranne sopo? Tak suweke cangkeme wong iki kok. nabi gak sopan mat mat mat. Sahabatin wis mulai gusar. Kanjeng Nabi, ojok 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 ojok. Ojok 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 ojok. Kon mlebu, kon mlebu dalam lebur itu terus kondok, mat, aku kudu nguyo lah nguyo, ini kudu kengken nguyo ini kubuatan toilet langsung jubahnya dibuka nguyo itu ngajengnya kancik nabi ini juru mejid langsung so ngabat umar, lapis kubuatan kuat, ngapetau, warik pedang, ngajeng dikenok gulung ini kancik umar, ojo, umar, ojo ojo, ini ngawur kancik nabi nguyo juru mejid kaya gini, iyo, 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 iyo jarno, jarno Gene-gene iki ya santriku santriku kon desa dhek iki adatene ning desane kono pancen nguyuh sakon-kono man. Wis gak usah protes, wis toh wis toh ngene-ngene ya santriku. Adatene desane kono iki nguyuh sakon pantrek ya diuyuhi. Ono ketepon ono pit gedhang ya diuyuhi, ono kalenan lu diuyuhi. Ngene-ngene ya santriku, iki santri gebuk jenderal. Dungane sapa teh? Yo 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 lo. Al-Qur'an niku enten waja Amin Aqsal Madinah. Ono wong teko saka puwetite iku tho. No. Basa Arab niku enten kale, nge. nggih. Gun adoh niku. Enten baid. Baid niku adoh tapi sik kebayang adohne endi. Tapi nek ampun muni Aqsa niku nek cara wong Jawa niku Jabal Kat. Saking adoh e kok ceto niku mbunendi ceritane iku lho. Lah ngoten niku nggih saged ta Kanjengku? Apa kene ngamuk aneh kok biasa rene. Ana sahabat ngerti-ngerti uh, teko. Asalamualaikum ya Rasulullah. Salam. Ono apa Kang Kangen Nabi? Eh kangen napa nah, napa. Nggih rencang kula jenenge Sauban kangen panjenengan. Seminggu gak petuk medhun 5 kilo Nabi. Boh kangen. Lah kula kangen Nabi. Tapi kula kangen iki kan Kulon itu yang pinter sih Nabi ini mengungkapkan rasa cinta dengan syair. Jeng, Nek jenengan kerso, tak sampai akan tak bocor teng ngajeng penjenengan bait-bait syair kulo. Ya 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 ya, sekarang bawa loro kentenan ya, gitu Nabi. Singi ji. Assalamu alaik, assalamu alaik, kazain alam ya assalamu alaik. Sing Assalamualaikum. Assalamualaikum. Asalamualaikum. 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 kentenan aku kang, Aku ya, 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 ya. Anta Samson, anta Badrun, anta Nurun, Faung Konur, ya, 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 maturun, maturun, nyoh nyoh i nyah. Ipen. karo kalau kanjeng Nabi cah lorun itu gak diseneni, malah diparingi burda. Burda ini selimut lurik. itu nih. jenenge arek desa diparingi selimut keliling kampung kalau melayu diputer-puter gitu. Ye, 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 ye. Ya diuber kalau sok apa kan nyolong ya. Boten, lha iku jupak kok niku. Nyola kang boten. Lha kok iso oleh kok sowan Nabi ngelem-ngelem. Lha Nabi boten nesu, malah kula dikek iniki, nek mboten percaya sesuk go ayo marani Kanjeng Nabi. Jen. Ah, ono caik-caik. Enggi sumpah lo. Kula diparingi gara-gara kula niku maos syair muji Kanjeng Nabi. Gak nesu. Gak nek gak percaya sesuk ayo marana. Ya wis ayo janjian. Akhire seminggu sak rombongan sak kampung sowan teng Kanjeng Nabi. Wis sowan ya, ya, langsung tatang-tang tung ono kendang, tatang-tang tung tung tong yo ono pesale. Sowan neng, dan, yuk, rawame Sayyidina Umar, Sayyidina Usman mlebu, Sayyidina Ali mle, mlebu tawoatan lakik tangtung-tangtung. Sokapat Umar gak ngerti sebabe apa teka-teka kendange dicengki wing dibanting karo Sayyidina um. Umar. lha niku mulano Sayidina Umar niku banting ken kendang mulano ono sing ngarani shalawat nanggo terbang iku gak oleh soalnya Sayidina Umar bantingkan. kendang lomi gak oleh mi. Tompo sing ulangi kono terbangan bar. soalnya Sayidina Umar bantingkan. ken kendang mulano ono sing ngotot pokoke terbangan gak oleh. Ya wis. tapi kan soka batik kabeh, so tadi landasan hukum, asal harus soka soka apa, kanjeng nabi, anak Sayyidina Usman, Ono Sayyidina Ali tidak masalah kok, Sayyidina Umar itu yang banting kendang loh, akhirnya kan tiga lawan, sah. satu dipoteng, telur, seneng siji jika seneng ya sing telur sing menang, tiga lawan, sah. satu mulai oleh, ini terbangan Lah Sayyidina Umar ini sebabnya apa tuh kok banting kendang? Ternyata setelah diselidiki, Sayyidina Umar itu wongi rasa seneng nyanyian. Wongi galak, betul seneng kok musik-musik, betul bener remen. Kau waras Sayyidina Umar ini. Nek mau anu Quran ini, wong gak pengaruh merungok mikir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Kau waras wongi ini. Untung Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman sing lembut. Mula ono qiraah Sayyidina Ali Sayyidina Utsman. Bismillahirrahmanirrahim. Lah pomune Allah mau kok gak? Loh, <tuh>, lo berarti sampean iki gak wong keras, wong lembut. Coba nek sampean wong keras. Bismillahirrahmanirrahim. Allah mesti ning ngono mau. ternyata sampean menengahi berarti sampean ini gak seneng karo sing keras ker keras panjang sampean ini cocok wong NU um, mong mongani kia ya. kiai ya, dulu aku mau pengen ngecek tau coba nih sampean ini jenisnya wong keras wah Bismillahirrahmanirrahim, sembilan sembilan allah alhamdulillah allah ternyata menang belongo oh berarti gak cocok model ngono belano sesuatu si, si, yang ngaji nengin nih sing kalem ka. Kalem, kau usah sih galak galak. Coba narijak galak yo, bani menurut orang Elangbang Elangel. Nuh saya dinaali ini lembut male, saya dinaali ini gue mau cokuran wena. Bismillahirrahmanirrahim. sebo neng Umar riku kawala, kerase pol. menungso, wong setan wong setan dina Umar mlayu. Mulane saking galake Umar, Saidina galak, eh, Ali niku tau nazar. I kok galake kaya ngene ditanane takoni malaikat mungkarna akhir jawab apa. Pasire begitu sedep kuburane dikuping karo Saidina Ali. Lha <mulai> iki padha keramat iki, ke. ya krungu. Mana malaikat aku? Assalamu'alaikum. Assalam. Sopo aku. Bungkar nakir ya Umar. Oh, kaya apa? Kaceng tako. Tako apa? Marabu kau. Ya Allah. Apa mana? Oh, mau nonton cerita aja. Aku nonton cerita kan. Kau rasa ini Umar. Kau kena sentimeter Allah, Rasulullah. Neku ya, saya tidak mengerti. Kau kena sentimeter ini. Bu Juni. niku khas wong gebuk. <gisteri> oh, wedi. Ibu saya sudah mari udah. Belum lana kan ono teng kita pokok dulu jen nih kalau ono jaro julun ila umur menurut ketop. Cerita no wong lanang teko nengone dari tina umur. sopo Abu Dar, Abu Dar niku kepala suku panglima perang, suge dua ewa kayak ganteng. Tapi di bucu siji, kak wayo liane wayo wayo dek kak bertahan dengan istri satu, tapi cerewetnya masya Allah. Cara wong mriki ngono laf pepedungane wis meng sumum bukmun ngono Lah kira Abu Dzar gak kuat ya Allah gak kuat aku bojoku kok cerewet terus tak tukar tambah ae wong ngene. Tapi saat durungi tak tukar tambah aku tak takok Sayyidina Umar cara menaklukkan perempuan sing model kayak ini. Sowan sore-sore arep ndodok lawang arep curhat bojo cerewet dadak ning jero daleme Sayyidina Umar. Kono suarane wong itu ngomel. Ternyata Saidina Umar lagi diomeli karo garwane. Ono <mulik> meneng mawon Saidina Umar iki. Jare Abu Dar mate padha gitu lho. kira galani bae meneng. Punyai atikah iki lagi ngomel. Begitu rampung dikuat-kuat. Assalamualaikum. Salam. Sopo iku? Abu Dar ya Umar. Oke, oke, kang, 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 masya Allah, sore sore, oh, nggak apa sama Rene? kasito, Zito, foto air. akhirnya aku yo tak kok ya Umar, sama kok kuat. Dia memilih karo bujumu, saya iya, aku aku butuh kuat. Karena apa? Marahnya istriku itu nggak sebanding dengan kasih sayangnya pada anak-anak dan keluarga. Oh, no, coba jawabannya radio bejat, gue diamuk, teman. Lho nek mulane no, wong nek pengin kuat anake pinter-pinter nyonto Sayyidina au. Umar, sampean wong lanang-lanang iki conto terbaik Sayyidina Umar. Gak tau ngomel wong wedok. Lho nggih. Wong wedok iku kudu disayang, Rek. Kudu dicinta wong wedok. Lho soal sampean ning mriki nang apa sih? Tandurane apa sampean? Apukat. Sampeyan nek kepengin apukate Sehing digarap kawitan apa nih? Sawah itu. Lalu sawah ini? Sawah. Nah orang wedok ini diumpah makna sawah. nisa hukum harsul. Lalu orang wedok ini itu sawahmu. Mulai sampai kepingin tandurannya apa, sawah itu diurusi sehingga sehingga apa? Jendengi sawah ini sampai lagi, suket lagi tandurannya eh. ale jersey mulawong wedok nek wis mulai kusem jerawatan tukuno skincare lho lho niku tugase wong lanang kok lengge ya Allah wong lanang iku abot lho Kang soalnya wong lanang itu wis wis salah ketkawitan dadi wong lanangipun pun salah ketkawitan salah apa? salah pok tampa saya terima nikah. Nah, ya salamu, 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 bok tompo, kobil tuh. Akhirnya resiko. Mulanya orang wedok, uripe paling enak di tompo. Mulanya zaman ya aku tuh menerima resikonya Wong wedok, lemune ya sampean tompo, cerewete ya sampean tompo. utuh ya sampean cukupi wong mbok tampa kok mula no gak gelem aja oh, ditampa gak gak ditok gak ditok molo golek akad nikah sing oh, no, <laughs> ah, oh, gak tek nampa lo pasuruan gudange kang akeh ngono iku jarene lho aku pengin <laughs> golek kok gak petuk-petuk Oh, no. ana lha paling abot niku oh, wedok wong lanang lali sing nopo dadi mulane no, wedok kok tiba-tiba mogok ngono masa aku kok keringetku wis gak enak nek turu tuh kok no ase kok kok no tugas e wong lanang niku lu ngono nang sawah apa pasar kok wedake wis Lerek kabeh ngoten niku. Mas aku kepanasan pedakku tak helek ngene. Aku tukok nafas. No Tukono. Duh, tugase wong lanang niku. Masyaallah. Ar-rijalu qawwamuna 'alan. Lha terus tugase wong lanang wedok iku enak. Wis eh, pokoke tugase wong lanang nek butuh ya ngono begitu hamil wong wedok paling enak. turu ngorok bengi detung tajud awan mangan detung po poso nyusor nih sak cecep detung nopo sa satu sana nah, enda blok sampai enam tahun itu pir apa menane didum karo bapak ku tambah akeh <tuh>. niku <tuh>. lho enak lho sembayang ngene apa salaman tok karo garwane ngene niki. entuk pondok karo ngambung hajar aswat wong lanang turu dijajari tok entuk gitu salat ning ngarepe Kak Kak persiapan melahirkan dihitung jalan jihad visapi Bila lo ikut ngwit wih nak wong lanang di kemulan woh cok sembrono melano woh weton yang kini kajarannya wak eh sing kutu nih woi nyambut kawe wong lanang wong weton klem ngelewangi nyambut kawe lo samen wong weton woh gak glem, nyusoni samen tugasin wukokno tukang susu? Susu. cuman tika no asli yo ya gak lem Ya wis tak rewangi goleko tukang susu tapi asli yo mukak trimo teh. Longon <laughs> wong wedok kok meh nyuci, tugas wong lanang nukuno mesin, cu, mesin cuci. Nek sing paling apik mesin cuci merek nasio. nasional asli niku merek nasional. Ya <laughs> ono gak trimo lho. Dadi mulane kula nune gandeng delok lanang nu. maco uruk kak rokoe jedal cedhilah. Wong tugase abot wong lanang. Wedok njaluk apa kudu dituruti? Lho soal sawah kok. Sawah iki kudu dipupuk, dikeki banyu. Nek gak ana pupuke, gak ana banyune tandurane gak iso ge berdi. Lah mulane wong wedok niku no, ibaraté sawah kudu dipupuk, dikeki banyu, cek du. ngono wong wedok di kok garing, Kang. pengen bakso nang pasar melat melet anak ini leran Lu semua nunggu sawah kok sampean tanduri alpukat ini, kok sampean obong alpukat tidak mati sih. Wong wedok kok sampean obong hati oleh. Maka perempuan tidak boleh dibikin sakit ha? hati sayangi dia, cintai dia, jangan sakiti perempuan. Karena begitu kita menyakiti perempuan, anak kita akan lahir dari sawah yang sakit. enggak nang niki wong lanang. Lah ngene kudu tak sampekno, soal kadang kiai ngene gak gelem nyampekno. Soale kiai iki lanang. Wedi <tuk> <tuk> ngapo-ngapo. <tuk> kula, lho tak sampekno. Kula niki. Soale wong wedok niku gak gampang dadi wedok. Mula no emansipasi zaman Kanjeng Nabi wong wedok dibangkitkan luar biasa. Sebab apa? Tadi wedok. Iya gak enak. Ya aku ini aku tahu ngalamin. Tadi orang wedok kok. Saya kan gak tahu. Aku tahu tadi orang wedok. Aku ini aku tahu tadi wedok. Dan gagal. Enggak. Jadi aku mulai ngaji. Orang ini berantakan. Aku komplain kali bujukku. Ya Allah deh kok Jawabnya, ga ini. Anak mulu masri, Jawabnya gak enak. Lu ini anakmu. Lu masih mati. Jawabnya gak enak. Iya. Iyo anakku ya anak sapa le gak anakmu le ga ya kon gak nang kene aku yo ngono. Ya tapi mangka no urip kok nyulatur rasakno kapan-kapan dadi wong wedok. Lho kepengin aku dadi wong wedok Iyo jajal neng -neng. Ya wis yo aku yo ngoten lali kula Iyo ngono muni yo wong lanang pantang menjilat lidah. Lengge akhir tanda tanganku loh hitam di atas putih kali bujuk kula. Saya Ahmad Muzaffar. akan menjadi perempuan selama 24 jam. Ta <Syukur> enggak ana tangane. Nah, nah, Wong nah, nah. areng jamruk luru lu, bengi bu, kuku, lu, tak usir. Seneng minggatna sing adoh. Wis sangoni, ya tak sangoni. Sango 10 juta kalikulo. Karo ATM muntekno gak popo. Lah mobil sing paling apik gawenen. Ngecak santri piro, go ngladeni gawenen aku ngono. Lah iki aja muleh telepon Yes ngono Bu Cukulo, yes ngono, matuh sawan nang sumringa ngono. So Masa kaya lepas dari pelenggu. Warang Bu Cukulo gaono, biasa ngono, siak ngaji, siak nopo. Kita subuh, payahnya gugah arek, gugah anak. Tak gugah, ini plus gaono siang tangi. Biasanya maknin ini kulih arek batang tangi, ini dijiwit, ganti di tak jiwit. Niku malah mboten tangi, malah kula disaduk kaliyan aku merem meneh. Wo ketu kula maut niku. Akhire kula mah angel lihat. Mangkel karo sabu tak guwe pusi terus metu no wangi sik ape. Jahat, jahat mono-meno karepmu. Payae adus tak semproti banyu. Lho kok sing cilik kepanasan. No wangi tak kekepi Allah nak sapune abang ngono cilik. Parang wayahe mangan tak dulang jejer-jejer ngoten iku siji sembro buh ngene muah semolai maut iblae rekoso dipeda di wong wedok tapi kulo arep nyerah yo harga diri koyo ngene wayahe sekolah gak sida sekolah wong kulo gak ngerti sepatune sing endi <tik> jam so jam so ngono niku pun bon limstike makne niku bon Jam 10 TV pecah dibanting sak remote-remote plain -remote. ya Allah jam 11-an ngoten ana sing ngising ning isor meja Wes kula tambah abot das kula telepon kok yo harga diri wotan. wah akhirnya jam setengah 1.5 2an nek boten jam 1 jam kula boten kuat wisan telepon bojo kula asalamualaikum boten dijawab langsung nyerah nih. Ye, yad, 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 yad. Ya resepurane akhir muleh niku tak cekel tangane tak ambung ping 7 wis komplain ya Allah dadi wong wedok iki apot komplain 14 kali 7 kulo sak karepmu ngono. Capucah iki ronyai kulo niku. Yo pengen mangan opo sak karepmu anggere urung kabotan aku ya abot. Mata <tantikan> ini, lemlah nama-nama nama ini, itu juga. Ini tanda-tanda ini Sayyidina Umar. Mata ini. Ternyata Sayyidina Umar banting kendang ini. Sebab apa? Kenapa tidak nyanyi? Nyanyian. Itu kacang Nabi ini nyantai. Bicara umat ini. Ya kok mendina untuk hadis? Ya tidak. Ya kuyon barang. Yang sering tidak kuyon ini Sayyidina Ali lah Sayyidina Ali ini gue yang kalian nabi ini gue memel ini onok kacang ini gue Sayyidina Ali ngu, ngucek no kacang tengkan rati, tapi ini, kacang. nabi tapi kulitnya ini gue ditompok tengah jengi kanjeng nabi kau yang kanjeng layers, nabi lu ngenteng ngentek no kacang mungkin terus dia pun saya Sayyidina Ali ini gue ya Rasul apa Ali jadikan kok telas kata sangat kacang iya li suwe mangan apa oh ini gue kulitnya lumpuh dengan cengi penjenengan Hei, kajing nabi ya, kak kok terus piye Iya li, suwe kak mangan kacang. Tapi tak dulu awakmu kak koyok biasa nih Saiki Saya kicik sih. Sampai kulit kulitnya kok pangan kau nol plus nanti. Le, kalau <laughs> itu bayang indahnya itu bareng karo kanjeng nabi. Yo kuyon, yo nopo. Ono hmm. Oh nak no, jaluk tunggu nabi, jeng nabi. Kalau nyuwun tunggu jeng nabi. warung ki ireng ditungakno mbok sugi. Engke nek kula sugi tak tumbas jaran sing paling apik. Kersane Kanjengane tak bonceng. Warung pirang taun ngoten niku tiyang niku dugi sowan Nabi, jeneng Nabi. Kulo pun sugi sak niku. Pun kula gadhah jaran paling apik, nggo tak gonceng. Akhire Kanjeng Nabi yen delok jaranmu. Barek didelok bali malih Nabi Apa anakan jaran utukmu iki apa sih? Wah anak anjara nak jat tumpai. Lu pun gede je tapi gak aku meru anak anjara. Mah aku anak anjara nabi. Buten jeng nabi pun gede. Gak aku mau bis delok anak anjara. Anjing nabi nyopot kelambi male, malay. Buten situ. Nongwangis ni kita Iya iya iya. Ayo ayo ayo. Tapi awak mukit kapan sih? Jenengi jaran ni ku yo anak anjara. Kau nak jaran ku anak anontoi ku jadi. Waduh no miri teti kuya lare kadae ana guyone kak kok Nabi indah nabi. Ana oh no, sahabat ya. Nabi anu jelasna no kiamat. Sahabati so, nang no ngis kabe cerita no kiamat kali kanjen Nabi. Lah ana baduwi ning buri. Sahabati so, apa sih karek gak takok sik. Wong lek diceritani kok wis nangis. Mbok takok sik kiamate iku lho kapan? Aja kok gek diceritani wis nangis. Wis gak beres blas arek iki ceritane. Wis gak koyo aku ae. Rene rene niku cedeke petui. Bareng rene niku Kanjeng Nabi mandap niku ditanya, "Ya Rasul, mataza, kapan kiamat?" "Gak usah takok kiamat, monggo niku tak ibadahmu ya gak ate pateng ibadah opo, ngge?" "Lah kulo ibadah Nabi. Lah sanggu Senang penjenengan? Seneng tok. Nggih. Okay. Kak nglakoni. Nggih, mboten menemen meneng nabi. Mboten serius. -serius. Ya, iya, aku. Lho, nggih sik nabi kula dereng tak apa? Kula ampun jujur kali panjenengan, kula remen panjenengan. Jenengan remen kula mboten jeneng nabi. Ya iya wong kon aku masa aku gak. Dek niku langsung yes. Hmm, berarti ini jenengan seneng kali kulo jeng nabi jenengan mesti buat nteko ninggal kulo neng droko, wong seneng kok ditinggal neng droko, iya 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 sesuk bareng karena aku neng swarga man ahabani karena maifil jannah. no bareng ngoter niku dia langsung melayu saya Abu bakar kerungu kok yang ngoter niku soan apa jeng nabi niku mau serius jeng nabi ya apa Abu bakar seneng tau ngoter niku lebih swarga orang modal Isya Allah Bapak. Hmm. modal yang lebih Pemenah aku modal aku ake. Bondot ake. No. Seperti suara kok aku ngarep diri. Saking senengnya Zaitina Abu Bakar. Joget. Sampai jubahnya ini aku mumbul. Ini aku sehingga akhirnya dipun-pun. Dutka alih jalaludin rumi. Dato store koh namine maulah. Iya saat ini kita tari sufi. Nih, nah, sing nemen ini enten. Nuwun no, menawi kula niki maca sirah napa wiya ngekek-ngekek. Nge, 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 nge. oh, no, Ana wong niku saking bodhone. Niku ni, to waflung haji to waaf. Jenenge wong gak ngerti ngaji, gak ngerti apa, tawaf niku dongane ni, name Ya Karim. Dadi sedina niku namung Ya Karim, Ya Karim, Ya Karim, Ya Karim. Mboten enten hitungane pokoke muter mawon. Ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim. Lah sok kapan niku matur Kanjeng Nabi jeng Nabi Katusi wonten aliran sesat. Ya sesat ya apa? Ono wong tawaf niku ya Karim, ya Karim tok. Muter ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim. Suwe-suwe Kanjeng Nabi niku ya kepengin ngerti mosok ana tenan sik nggih jeng Nabi. Akhir Kanjeng Nabi mandap teng Ka'bah, wonten tenan wong tawaf niku ya Karim, ya Karim, ya Karim. Ya karim. Kanjeng Nabi suwe-suwe kan ya ngetutno iki wong ngendi? Wong apa, no main, ya Karim ya Karim Ditutno kali Kanjeng Nabi, suwe-suwe Kanjeng Nabi niku gak kuat ngempet nirokno. Akhir Kanjeng Nabi melok ya Karim ya Karim. Sing ngarep, ya Karim ya Karim Nabi melok ya Karim ya Karim. Suwe-suwe sing ya Karim niki mangkel sapa nirokno aku ning mburi. Ya Karim ya Karim tenan ana kene sepi tak cekel banting iku jane. Tauan dan bareng si Ya gak kuat ngempet. Nungoleh bangkel kancing Nabi itu cekol Kon ya sing mirok no aku Ya Karim Ya Karim ya. Awas ah, kon. Tak kandak no Nabi ku Nabi rumong so Nabi kan dia takok lah. Nabi mu sopo kan. nabiku Muhammad. Muhammad sopo. Muhammad Ibni Abdillah. Muhammad Ibn Abdillah Nabi mu. kono tak gorol tak banting nang kono Nabi Muhammad matet ya Allah umatku dewi tetai. Ya Allah berarti wong iki rung petuk aku Nabi Muhammad muun ke? nangis kanjeng Nabi. Begitu kanjeng Nabi muun nangis sing ya karep niki tambah semangat. Nah ngono tok eh, nangis. Wajib Nabi lu ngono ayo. kanjeng Nabi lu nangis ngoten niku. Nah bareng ngoten niku. Malaikat Jibril diutus Allah merdun. Ya Jibril delok Muhammad nangis. Areh uh, saya nangis perkara di Banting wong gak brin, ojo salah brin. Aku nangis dudu perkara di Banting. Wong iki mau tak tirakno, gak trimo aku dipeding. Terus ini aku digowo nabi nabine. Aku kan nabi, brin. Ya tak takoni lah nabimu sapa? Lah kok jawabne Muhammad, brin. Lah Muhammad iku aku. Berarti wong iki umatku dhewe ning rupethok no aku. Aku terharu, brin. Aku terharu, aku sedih betapa dia cintanya padaku senajan rung petok aku. Hayo wis timbangane sama dikonono no, terus ngaku wae. Oh, Akhire Kanjeng Nabi tako, gorong, tak kok Kang. Wis tahu petok Muhammad, durung. Engko tak goron tak ganti ngene-ngene. Mas Muhammad iku aku. Hah? Muhammad Rasulullah. Eh, nah wang, eh. Ya kare menika Kanjeng Nabi direwangkul niku. Rewangkul Kanjeng Nabi, kula ngapunten Kanjeng Nabi kula tereng tepang panjenengan. Kula king desa, sak desa sing paling pinter niku kula, Jeng Nabi. Isone name ya Karim niku, mangan ya ya Karim, ngising ya ya Karim. Ya niku ya Allah Jeng Nabi, kula nebingerteni sosok abad niku pinter-pinter. Mbok kula nyuwun sesukne mati kula niku dijak mlebu suwar Jeng Nabi. Yo, yo, iya Nabi dengan terharu ya kowe sesuk tak bareng karo aku. Iya ya, Jeng Nabi. Ya saking senenge wong niku langsung yes joget. Ye yeah, ye yeah, ye yeah. aku seso dijak nabi Dan terlalu mata niku Gusti Allah mutus malaikat Jibril Ya Jibril kandani Muhammad Wangiku kandani Masya seso takjak apa dijak Muhammad Pelebus warga kandano no dosanya Tetap tak hitung Tadi masya iku seso Dijak Muhammad pelebus warga kandani Dosanya tetap tak hitung Akhirnya tiang niku dikandani kanjeng nabi kang Dosomu seso masya takjak Dosamu tetap dihitung karo gusti Allah. Ini ku betul-betul enak ya. Nah apa Dosamu tetap dihitung karo gusti Allah. Nah gusti Allah ngitung dosaku lo kan ngitung. Lo rawat di belas. Kok rawat di belas ya? Oh, pokar, enggak pokoknya dosaku lo dihitung. Tidak ada gusti Allah. Tidak ada ngitung-ngitungan pokoknya. Loh, kok Gusti Allah paca hitung-hitungannya apa, jahitung apa karamu? Enggak, kok yang pendosa kuloh kok sesuah dihitung, di Tidak Gusti Allah paca hitung-hitungan. Sapi roh gedeni dosa kuloh, Bakal kuloh hitung kali sapi roh gedeni pengampunan Gusti Allah. Ini Gusti Allah maha pengampun, Orang mungkin dosa ngine kok ditung. Ini dosa ngine ditung, gak usah nganggu gelar maha pengampun. Oh maha pengampun kok no, ngine ditung caranya. Kau oh, anjing nabi tabanan nawangis ya Allah ya karim tak kira goblok tiba e pintar, jadi semua mendapatkan tempat di hadapan Rasulullah. Mangatno azizun aleymanitum harisun aley kumbilmukmini nara ufur. Rocky mau joko saya kita titik kafir kita titik mau syrek nabi. Ada unsur yang luar biasa sing. Apa? Pancen kanjeng Nabi itu layak untuk dipuji. Karena apa? Ilmu melampaui batas ruang dan waktu. Dan waktu. Ini Suwe-suwe kanjeng Nabi ini. Ini so balik mana. Ya lahir. Ya se, Begitu sedo. Islam lembe bergerak. Memanjirnya Islam itu kanggu wong dunyo ono sing digawa teng Eropa, ono sing digawa teng Afrika, ono sing digawa teng Cina, kalih sahabat Sa'ad bin Nabi Waqqas, sing teng Eropa wonten ingkang beto namine bin Ziyad. Nah, suwe-suwe menyebar. Nah, niku mula teng Al-Qur'an dipun gambaraken wa billahi syahida. Muhammadur Rasulullah i jeneng nabi niku gak ana kancane. Cukup Allah tok sih, seksi wong manyene menungsa so, nek gak Muhammadur Rasulullah wal ma'ahu Uang sing ngancane nabi jenenge sahabat iku waktu niku ya yenyine lagi tukul kawitan seneng karo gak seneng cocok karo gak cocok sing gak cocok diarani kufur sampe akhirnya karena kanjeng nabi rukun kabeh sing kafir dadi mus, muslim Tadi mukmin jenenge mu'alaf. wa lahu ghutrus rukun diantara mereka tarahum rukaan sajjaday yabtaguna fadlan minallah wa simahum fi wujuhi min sujud kabeh ora ana liya saklene golek rindane Gusti Allah datang mriku niku wonten kalimat niki kalimat teng Al-Qur'an dipun sebataken zalika mathaluhum fit tawrat wa mathal Islam niku ku no akan bergerak sebagaimana digambarkan dalam Taurat dan Injil itu kazar en tandu tandur seperti tanaman mulo wong jowo waktu niku gambarno gambar no Islam niku ku koyo tandu tanduran mula no lir ilir tandure woso mele jadi sampai kalimat tandur nih mawon jikok saking alqur Al-Qur'an nandur. Mangka no bejo awak dhewe agamane Gusti Allah nandur. Tadi tandur, tandur teng mriki sawah mriki ya kudu nganggo cara mriki. Mulana kaya kula tandur mriki jenenge kiai, padahal kudune kan sayyidun, ustadun. Jenenge kiai, kiai iki ya kia gak menung sodok, ono kebo ya kiai slamet. ono tombak yoki kiai pleret, ono keris yoki kiai sengkel, sengkelat. Nah ini menungso kiai ya, haji musola lang, langgar tilmi dan murid dan san, santri Allah penge, pangeran. Tapi ono sing wong malang ngarani sing ngecat lom, lombok. Maka ini, bahasa bahasa yang dipakai di sini bahasa bahasa meriki barang ini ku podo jenenge wae sing gak apa-apa padha isine padha masih jenenge sembayang isine salat so. so, masih jenenge kiai isine ulama Ula, lho masih jenengane pangeran isine tetep Gusti Allah masih jenenge kanjen kaya Dimas kanjen tetep kanjen Na. Nabi wis padha wong saiki masih jenengane ora apa isine kok Yamaha jenenge tetep Honda. Hun, Honda apa Kang? Yamaha. Nge mesin-mesin pompa air apa wae jenenge sa, sanyu. Angger minuman botol ya, aku, aku. Wah, sing paling nemen ibu-ibu wis bungkusé kongguan ini renggi-renggina. Dadi mulu cek kaget wong tak kaya tandu. panduran mulane ditandur nggih cara mriki panduran tanduran, tanduran sing paling abot niku sajrone nandur apa padha karo nabi nandur innalillahi inna nandur nek menungso niku saka langit bali nang langit ini nandur paling abot amsoale wong Jawa waktu niku terutama wong malang niku pun ampuh-ampuh malang niku gudange wong pinter Raja-raja besar lahir dari Ma. Malang turunan Singosari kabeh. Mulane Malang niku aja meneh kok singone kok wo, edan. Wong singo menenge medeni pusat kekuasaan internasional Malang niku. Nabi lahir 571 tahun 500 niku teng Malang niku pun kerajaan kanjuruhan. Yang ditumpas ke oleh kerajaan daerah kediri meriku, tempat penumpasannya. Kita lapangan di sini, di bala-bala meriku. Mulanya menjaluk tumbal mana, saya kaget. Mulanya orang Malang itu tawur, soalnya Malang itu gudang orang tawuran. Tidak ada orang tawuran karena tunggu lama tunggu. Tunggu lama tunggu. Tidak ada orang yang ditawur oleh Anusapati. Anusapati tawur oleh Tohjoyo. Toh ditawur oleh Maesawong Ateleng.

Ku ape anggere kok, kok diwalek niku tah mriki mboten diwalek ta utah Bakso Malang uskap Kerang alam nggih ta Nemlanen biyen ngono gas Gelmot lama kot Mgit kota lama gelendangan modern rupeste Gabungan anak setan ngono malah Nah, ana wong Malang ya apa-apa, ah, menen turunané wong ngapone katon apik ya apik, ora jamak, adung dua blek, dua blek umum. Jeneng wong Malang. Wong montor Malang niku teng Jogja mboten gak oleh lewat. <toh> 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 Langeng ngepak-ngepaki nope, <nope>, nope, nope. dalan. <toh> malang <toh> nggih. <-apod>. <toh> lah, <toh> paling abot niku biyen niku nggih. Niku misale <toh> koyo ngulang-ngulang iki wong Jawa iku. Nek Mati kan reinkarnasi. Nek Islam ni ku innalillahi wa innalillahi. Lalu ni ku lu. Tapi dilala orang Jawa kok ya senengannya nembang. Senengannya nyanyi. Nyanyi mulu naik kok nganggo nyanyian. Ni paling gampang nyantol. Lalu Jawa kan senengane nyanyi. wong Jawa ni ku no mentok ya tinanyek no. Tok, mentok, Tak kandahannya, orang mentok koti kandahannya. Lunggo-lunggo perlu lintang nyanyi. Yang neng tawa ngono lintang. Cahayu nembang. Perlu pipo nih nembang. Haduto nganggo pipo ledeng. <laughs> Bujur nih minggat nih bisa kau bernyanyi. Nih kak orang Jawa. Tangbali osri. sampe orang Jawa bisa keng nemen nih. Sampe silet nih lu dinyanyi. Loh. Silet itu kurang apa? ono oh, nyanyian ini kau bong jawab tu mon. Demok silet, kudi karena yo kan karena Le, Arab salin saya sini Apa demok lambe kan yo kau cocok. Ini kan deng kita. Teng malang lagi demok silet dah. Leng kita demok silet, kudi. sampai silet itu nyanyi nak. Lemulan, lemulan, mong cowok itu nyanyian kan? Pang, Lu mau cowok ini apa sih sih gak duwe? Emang no ketekan opo. ya mau cowok ini kuis karek nyocok nong nong no. Ketekan Allah wis duwe pangeran, ketekan sholat wis duwe sembahyang. Saya menjelok cerita opo. apa, jelok apa mau cowok sih gak duwe? Wong Eropa punya kisah cinta Cinderella. Apa kisah cinta Romeo Juliet? Kini duwe andi-andi lu, lu mau? Kono duwe sampe ing tae duwe Kaisrael kene ande ande lumut. Kono ono lagune Amrik my heart ono kene duwe letule si ande ande lumut temuruna ono no putri kang gaung gai. Ana nten kene iku. Putri nekang ayu rupane kleting apa ngiku kang ta diasmane Pui-pui kula mboten purun. Wui buku lomba mboten mudhun nate ana ayu sisane si. Saman <laughs> gak kepengin ta ziarah nang makam Yuyu Kangkang. Wong <laughs> paling top niku. Kuwi enak yakin. Icip-icip tok gak tanggung jawab. Kayak <laughs> kucing. <laughs> <laughs> Nedole si ande-ande, lumut temurun nono putri kangung gaung gai Putrine Kang Allah rupane kleting kuning iku kang dadi asmane. Ibu kula inggih purun, ibu kula inggih mudhun. Nadyan Allah menika kang putra suwun. Hebat pat lo wong Malang iso mbedakno. Masyo mengkilat ngono wis mustakmal. Engge ta, masyem ambu telek napa-napa gak popo risine. <laughs> Loh, orang sana punya kisah ibu tiri yang kejam sendiri, lah kita punya bawang putih, bawang meh, merah. Kona nduwe wong kuat jenenge Samson kene nduwe Bandung Bondo. Wah, sono kewan iso ngomong, kurang-kurane Ninja Tom and Jerry, kene nduwe kancil nyolong timbang. Ti, Ngene iki jarang diceritakno saiki. Soale orang lebih suka menceritakan bangsanya orang. Ngono, lho kene logam terkuat di dunia itu bisa dilebur karo wong Indo. Indonesia logam bintang yang butuh ribuan derajat kene iki iso melebur. Lha mangkana no, lo njok kaget alat musik itu wong Jawa duwe. Wong Arab niku duwe terbang kayu karo kulit gawe ini gampang kayu karek ngetok dikerowaki templeki kulit beres. Nggih, kok kendang ngoten niku. Wong Eropa punya gitar, gitar itu kayu tali, kayu dikeruai ke itali tum dum dum beri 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 matu jawa alat musik gamelan loh ya terbuat dari logam artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam ngono kau lo saya ki wang cerita no bangsa kalah kalau ceritanya Wong liok Amerika we wani no bangsa bangsane kok. Dengan gagahnya dia ceritakan asal usul bangsanya lewat film Hollywood mulai yang berjudul Will Will West sampai The Last of the Mohicans. cerita no. Kalah karo Amerika, Amerika kalah karo Vietnam di film Rimbu Siji sampai 6. Kak sungkan dia cerita no. Kita kalah karo Saddam Hussein di film Hot Shot, kalah karo teroris di film 12 strong kalah karo Cina nggih film American Shaolin American Kung Fu kalah karo Jepang nggih film American Samurai American Ninja bahkan samurai terakhir ko Amerika jenenge Tom Cruise dalam film The Last Samurai Duh. Lagi kiai aku tuh ngerti ngomong seorang. Lo Amerika, Cina, kak izin jadi tak no bangsane. Kit mulai ular putih sampai ular hijau. Kit mulai Wung Fei Hung sampai Sun Gokong itu cerita no. Jepang seluruh samurai diceritakan. Malaysia menyongsong masa depan bangsanya diserahkan kembali pada si Upin dan si Ipin. Lah ya bangsa Malaysia nggak boleh pecah antar anak bangsa. Si Upin dan si Ipin nggak boleh ribut dengan anak-anak India. Kenalkan toko kecil namanya Jarjit. Dia nggak boleh ribut kalau cacah Cino kayak toko cilik jenengan nih, Mei Mei, biar dia nggak ribut dengan anak-anak Indonesia, kenalkan Susan, Susanti, loh, ini cara mereka bangun kepercayaan pada bangsanya, makanya mereka pede, ayam guleng, ayam guleng, mana? Lagi ini karena kau sing sengir pede, due pelong, due jambu gede jambu Bangkok, ketes, ketes sih lagi California. Gak ilo, banyak ini sampehan, ilo, kak ilok banyak nih trimo nih, kak trimone, enggak dah sing asli kene kare gula jowo, Harus pitik Jawa. jawa. lo coba, di rambut ireng kak trimo abang-abang. ngapa, akhirnya tadi LKMD, lonto kok mengendasi, Loh, di saat bangsa lain mulai menceritakan, kita juga harus menceritakan. Betapa kita punya segalanya. Kalau Eropa pernah dihancurkan Mongolia, Cina dihancurkan Mongolia, Arab dihancurkan Mongolia. Mongolia dihancurkan oleh bangsa Nusantara, jenengi Singo, Sari. Satu-satunya bangsa yang mampu menaklukkan Mongolia, Singo Sari dari Nusantara. Mbah Buyuti sampai ada. Itu jeneng jenenge punya cerita. Ora kowe kono tok sing iso cerita mabane mabur ning langit ping 70 ngono. Apa maneh ya. Ono sing surgo apa kita padamkan. Wis matek wong iki jenenge. nek nggih cerita. Kene ka ngono-ngono ae critane caket-caket gede. anu suki di mat, suki dul ya, suki di suki karim, suki di suki lan, ono catet kok, suki gusti allah, paling mek ono doa ta waduh tak tuh tuh, lu nih lu, tak punya lah. Salah satu yang paling berat ketika Islam ditanam di Nusantara adalah menanam bagaimana menjelaskan wong mati iku sesuk bertanggung jawab di hadapan al. allah, Allah mulo sebab wong Jawa senengane nyanyi mulo diulang ngangge nyanyi nyanyian innalillahi lillahi wa inna ilaihi rajiun ditembangno jenenge napa sangkan paraning dumadi wujud tembangi jenenge maca pat maca pat niku napa uripmu slamet nek isa maca barang papat. barang papat niku napa kancane nyawa sing manggon jero raga medhun ning alam dunya Duwoh kancone kancone nyawa niku papat, sebelah tengen malaikat lu bagian gandoli, sebelah kiwa iblis lu bagian nyasarno. Kuwi jenenge jin koren kaleh hafadzah. Supaya wong Jawa paham dijenengi sedulur 4 5 panja. Mula pancer niku nek butuh apa-apa iso nganggo tengen nganggu kiwa. Pancer kok pengin roso nek dulur tengen maca la lawala wala quwata ila nek kiwa sunan matakaji Bandung bondo asa pengin apa seneng karo wong wedok nek kanggo dulur tengen ya rahman ya rahim nek kanggo sing kiwa sunan matakaji ajiku jaran go goyah pengin suki nek dulur tengen ya fattah ya razza lan nek dulur kiwa ya sunan ajiku munggah gunung ka kawin Nggih, peres. kiai kali dukun niku padha mawon. Kiai kok tirakathe kuat ya dongane mandhi, dukun sing gak tau atos kuat ya dongane mandhi. Goleki pitik ilang kiai ya ketemu, tak dukun ketemu. Ketemu. Podoh, padangin. Padangin sece, sing gak tau atos ketemu. Padha padange, cuman padange seje. Sing siji padange lampu, sing siji padange omah kok obong. Goleki pitik ilang kangge piti ketemu, kangge blarak digendel di obong pitike ketem. Ketemu sentolope isi utuh berharap entek kok. Kok buang lagi bete nar kali nur. Mengu nur kok. Lemulak na menungsok ni ku ditembang na no uripe ni. Tembangi menungsok namine mas kumam. Nopo maskumam, Kemambangi nyawa medhun na ngalam du. Nyofan fukuruk ditiup sambut ngapati sambut mito. Mito nih, Engko nek wis bar mas kumambang, manungso kesusul tembang mijil. Napa mijil lahir. Nek mijil lanang akeh kaya werdu seloro, nek wedok siji. Si, nek wandu siji setengah, lha mereng ono tok. Mijil tembange. Nah nek wis bar mijil tembange kinan kinanti cilik-cilik sang ngono agama akhlak diwulangna. ngaji, gelem ngaji, sadok, kaplok, mula bocah cilek, tenggen kulu, kok gak ngaji, tempiling. Wong tuwane gak terima, tempiling sisa. Lo soali kinanti cilek-cilek, itu sangono, no, kanti agama, kanti akhlak, mula ngaji. Bocah ki nanti kok rasangoni, kanti agama, kanti akhlak, hati-hati, kesusul tembang, si, si nompes bakal dati si enom, canom, Wis mulai ndap blek ulangane ah anyel numpak menyuweng wis gak iso diulang. Apa menen wis barsinom kesusul tembang asmara dono wis mulai ketaman taman asmara jatuh cin tataek kucing rasa cu klak. Ah oh, kandhane wong wes wis -nibis. i love you. Awak dhewe wis tau ngalami nggih. Masyaallah, ambune liwat wis. Hmm, Ngelirik tok seneng. Jenenge wong lho jatuh cinta kok. Direwangi kudungan sarung iki lho. Grimis-grimis moro, Saking senenge wong seneng niku wis angel itu tuturane angel. Wong asmara dono kok nah kabeh menungsa niku ngalami tembang kehidupan di fase cinta susah. Lan wis bar asmarandana menungso kesusul tembang gambuh. Gambuh niku jumbuhe lanang wedok bangun rumah tangga rabi, tembang ke, kre, ano, perkawinan. Bar rabi tembange Loh ketemu dandang pahit ketemu gulalah. lagi merasakan manis pahitnya kaidupan oleh bojo bagus gandeng kok Pak Lurah ya gula. Oleh bojo sing katon duwit senengane ngeslot nah itu pun pahit oleh dandang jenenge dandang kula merasakan manis pahitnya kehidupan nek wis bar dandang kula menungso kesusul tembang dur durma napa durma wayahe berdarma bakti cara gedang metuoe eh, cara pelem metuoe eh, rambutan metuoe eh, klengkeng metuoe woi apa buah kehidupanmu nek de pondhotokno bandamu nek duwe ilmu tokno ilmumu nek duwe tenaga tokno tenagamu iku jenenge khairun nas anfa'uhum li nas wong jowo nek rabi kongkon ngekek igedang ning ngarepe oma oh, oh, sebab nopo urip iku nek iso kaya gedang dibabat ping 50 buntet nek urung uwah ra gelem mati igedang Ku durmoh lah, durmoh koranang pok berdharma bakti tenogomu kak bonggo wong. Ilmumu kak bonggo, bandamu kak bonggo, hati-hati. Menungso kesusul tembang, pang, pangkur. Ngerti-ngerti wis wiswayahemung, kor dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol. Pripat wis lamur, tatu nogomangap wis mengker, dati gambar ca, cacing. Iku pangkur wis, nang mungkur. Nang mlebu mas. Zed setahun pisan rio. Rio, iyo. Dimulakan menung setigai mas. Zed supaya apa? Punya jalan untuk kembali kepada al. Al nonggo pangkur. Ngo mungkur nikku. Mulakan yang mungkur teng beriki. Yaku duh hati-hati. Iki panggunan yang mungkur. Pengaruh melakukan perjalanan menuju al. Allah, la mula no sampean sing sabar momong wong mungkur niku. Nek wis teko ya imam, imamono, nek durung teko enteni. Enteni, bila perlu zuhur mestine setengah 12, enteni sampe setengah lo ro-ro, gak ono masalah. Sek ning sawah mbu apokat, enteni. Sale wong mungkur niku ora kabeh iso sembahyang, ono sing iso nang grup ya grup. Kerubyuk yang penting orang imamnya modal makmuman lillahi nah, ta'alloh. Bares. Saatnya tidak mengerti makmuman lillahi ta'alloh. Tidak ada. Tidak ada dinti ini. Sebelumnya tadi imamnya juga kesusu Orang tegoknya, Rabana ya, ya Rabana. Rabbana dhalamna amfu hei gak apa-apa. Bila perlu undangan Pak Tarom, Pak Tarom ngono gak apa-apa. Mun wis gak teko, wis diteni suwe. Ya wis pegel ngenteni ya ombuh. Ah ati kok wis pegel nambah niatine dhewe tak e. Tenek kok sampean gak kuat ngempet kepegelan ya, diuruki anjangan jang <laughs> jeruwat <hadal> teko. Lah <laughs> jeneng iki pangunene wong mungkur kok. Wis ngunduri mungkur dengkul wis linu, untu wis protol. Sing sinom kon mlebu masjid ya angel wong can nom. Ngangeng-angeng ya angel, mure gak usah ngiri wong enom. Sing penting sing pangkur-pangkur iku pangkur, sing dengkule wis mulai linu, untu wis mulai protol. Yang mau salah, dikeletak pecah saiki mangan apa, apa untuknya. Siapa itu yang mungkir, siapa itu yang mungkir. Allah. Tidak ada yang ngomong, matanya itu. Lihatlah apa itu. Allah. Tidak ada apa-apa. Tidak ada yang ngomong. Tidak ada yang menggerayangi sikil, seperti itu. Tidak ada. jingkat. Lu koyok ngeten-ngeten ini kan kudu masjid. Pelanus zaman gujagani mungkur. Sing iso maca Quran, cak maca Quran, dene kok gak iso maca Quran, puterno speaker Al-Qur'an. Al-Qur'an supaya saya sene takoni pengenan, ndi Qur'anmu? Mboten gak ada ya Allah, wong gak iso maca. Blas, mboten saged kula ora iso maca. Lah terus kowe iki urip kok ndi Qur'an nang ndi? Teng kuping kados iki. Lah kok nang kuping? Nggih masjid kula sregep muter Qur'an, Di itu Oh kupingnya ada di Al-Qur'an, yaudah kuping mau melebus warga, eh? kuping ada ya Allah. Tapi jauh ngawur, jauh-jauh duduk-duduk, kaset itu, ada kaset apa-apa kaset. Malaikat mendun golek isi keadaan itu, tidak ada nanti, itu kaset. Wah, akhirnya begitu ada bencana, Allah akbar, Allah akbar, dari malaikat, tidak usah tulungi itu kaset. Belahir. Nggih, ya Allah. Ana jaman anu, masjid iku ngono. Kanggo ne wong mungkur. Lah ribet-ribet semen ngurusi masjid niku. usah dikancing barang ku nang ngono wong mungkur teng awengi pengin kancing? Amplene ilang tuku meneh ngono kok. Lha nggih. Kotak oh, masjid ya digembok ngono dicolong wong. Ojok teh wolak golek wis meneng ngono wae. Wong jenenge infak. Na ono wong no, butuh gak sampean kek iye jikok dhewe. Sakare mun nyolong ngono gak ate wis tekan nang meneng. Oh berarti wong e jikok dhewe. Awak dhewe sing salah-salahe wong. Duit sedako infak ora dikekekno jikok dhewe. Tak popo. Mbung nganggo lakban mbung nganggo opo sapu diteki kastol ya wis sak senenge nggih cuman nggih mentenan ojo lali ya sak iki nggo menungso sing arep menuju Allah al, berbagai dinamikanya ana sing apik ana sing butuh napa mawon ya Allah lha nah, niki sampean butuh masjid itu niku go, terus sampean online Fawal wajaka syatral masjidil Haram gue online nang masjidil haram kono Nah gue suka masjidil haram Di online tekan baitil mak Makmur Tak mengan mulanya kita mengingat sedoyo Jauh lalu yang mungkur Lemungkur mungkur kok ranang mungkur Pangkur kok ranang mungkur Kesusul tembang megat ro pegat ruhe ma Mati terakhir tembangi pucung menongso dipocong suluku-suluku ba. Hatok lebok ke lawang ciut Mula wong tuwek jenengi buyut siap-siap lebu lawang ci Ciut Petuk malaikat mongkar Nah kira Apeloh? Allah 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 nomor model ini menang Allah Mungkin Apeloh. Mungkin karena kira tapuk lambini zaman pawang Tahan kalau malaikat rokep Ojo to kang. topak-topak eh, iki muni Allah wa Iya ngono. Ilat Malang. Iyong. Ilat gebuk. Radya Libak tak duweni ana cara kok. Nah wis gelem belajar, wis lho. Cathetanku ya ana angger pengajian ya teko. Gelem belajar, angger ana ngaji teko. tapi kok turu? Wis gak popo tah. Wong jenenge wong turu ya berarti kupinge gak ngaji. Kuping enggak ngaji, ini melem ya matane enggak ngaji, kupingnya enggak ngurung-ngurung, tapi selagi lunggunengkan, bokongnya bokong enggak ngaji. Enggak weh, bokongnya melebus warga, eh bokong kok ya Allah. Ini enggak ngerem ngaji bela sih, marah buka, eh marah buka, eh ahe hmm. kek langsung dati wareng. Peti dulu akhirnya cemplung non rokok. Udeg, udeg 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 Angkat gantung kaya siwur. Tutu imadal-madil kotarangan bodol. Guecek ajurmu mur koyo getebog-bog. Bosok mulu pangkatnya menung. So anak bapak simba buyut. Canggah wareng udeg-udeg gantung siwur. Kotarangan bodol getebog-bog. Bosok. bareng lagune ketemu musik musike digawekno slendro pelog nang ning nang nong nang ning nang nong dang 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 kung uripmu iki nang ning nang nong yo nang kene yo nang No, yo nang kene ngaji nang kono nyolong pi yo urip yo ngono kadang nang kene apik nang kono elek kadang kene nabu terbang, nang kene nak puter pang kono nak apa pokong urip yo yo wis wong urip iki apik elek apik elek nang ning nang nong yo nang kene yo nang kono Ini api terus iku mau loikat, elek terus. Ip, beli. Ini menunggu saya yang nangkini, nang-nang, nang-nang, nang-nang. Pokoknya ini pengen pungkasan apik Dang-dang, gung. Dang-dang balik, nang-sang yang a. Gung. Orang malang kadang gak ngerti. Nang-nang, nang-nang. Dang-dang, dang-dang. Nang-nang. Nonton-nonton iku. Nang-nang. Panjen ini kayak ngono ya weh. Karen noten terus dikeki wiji, keki mawar kenanga kan il uripmu mawarna-warna kenanga-kena no ngene ning ati mu kudukan til Gusti Allah. Akhirnya Islam mlaku, berjalan kabe menyebar. Jadi wong Jawa niki nek nabi dadi laqad ja'akum rasulun min anfusikum diconto tenan. Laqad fi Rasulillahi uswatun hasanah diconto tenan karo wong Jawa. Wong Jawa oleh melu nabi gak main-main. Makane sabare Islam ditantur. Sawae ditata, garek menungsane ditata. Sebab menungso sing kanggonan agama. mau manggon menungso kok menungso nek gak ditata kocar acir mulo menungso ne ditata. Lah menungso niku mesti uripe bareng ba barang. Mulo nek arep nyangga perkara Raiso iso ijeni-ijeni. Ijen. Mulo para-para-para biyen ya wis ayo. Nang kene iki wonge beda suku, beda bangsa, beda agama. Nek nang kono kan bangsane padha Arab tho. Sukune rada beda-beda tapi modelnya model A Arab kene suku ne beta, bangsane beta, agame ne sing rukun. Mula akhirnya konsep nabi tentang kerukunan di berlaku kan teng Jawa, teng Indonesia nabi ngendikake nek kowe beda-beda kok ngumpul bareng urip sing tanggung jawab kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'yati ra kalian semua ini para pemimpin sing urip kudu tanggung jawab antara nih sing mimpin lan sing dipimpin wong sing beto beda tapi so urip tanggung jawab jenenge roya roya di praktek noteng meriki rakyat satu-satunya bangsa muslim sing praktekno kalimat roya untuk warga bangsanya hanya muslim Indonesia kalau Lah <tuh>, tepuk aosing oh, banter gak sasukan suka. Wong iki rakyat iki wisan, yang melepaskan dari belenggu suku, melepaskan dari belenggu agama, lepas kabeh nek kumpul bareng ya agamomu agamomu, agamoku agamomu, tapi ayo urip bareng sing tanggung ja, jawab. Lah iki jenenge rakyat utawa rakyat lo wong Jawa diarani rakyat ...yat wong Indonesia tiara nirak, yat lepas. Jadi wis ro'iyah itu wis sik paling apek sopo. Ya inakrom aku minta Allahi, hat Ya ayu anas, si menungso, bebas ini wisan, kabe menungso podo. Wong Afrika isi ona singaran ini kulit hitam, ini kulit putih menungso, kulit hitam murah. Inna khalaqnakum min dzakari wa unsa ta kawilan wedok Indonesia wis beres lanang wedok wis beres sekolah padha mondok padha manak tok sing beda Teng Arab dereng rampung wong wedok terus kelas piro teng mriko makane babon-babone gak patek maju makanya anak-anaknya gak maju negaranya yo becak acil Wajalnakum wa Neng urung rampung Suku kami yang terbaik Nenek moyang kami terbaik Nasab kami terbaik Isi urung rampung Tapi Indonesia sudah sampai di titik Inna akromakum indallahi Atkakum sing paling mulia Ya sing takwa Mangka no iso berada dalam wadah Namanya ro'iyah utawa ya, rakyat Rakyat sudah tidak membedakan apa-apa Mangkana nek titik-titik kami turunan ini wis lewat rakyat wis mikir ngono, sing kawula wis iso pidhato kula, sing gamba saya saya, sing hamba, sing abdi iso abdi, sing maune panggilan dewa jenenge pukulan iso dadi omongane wong biasa ulun teng Banjar ma. Loh mangkana ra'iyah iku nek ngumpul jenenge musyarakah, wong kene ngarani masyarakat. hidup saling mengisi saling mengerti saling membutuhkan saling memahami ora iso urip dhewe kiai ngongkon gawe masjid gawe masjid tapi begitu gawe masjid duwe watu duwe pasir ning ora iso nek ora semen karo besi wa. mula kiai kudu rukun karo pabrik semen karo pabrik besi wa. ojo ngamuk Ayo salat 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 ini ku nutup au. Aura, tutup awu. Awu Tutup awu ra ini ku kain. Kain ku pabrik kain. Sehingga pabrik kain ini cina. Sampai nanti kiai kok ngamuan. Karo cina, cina nilu ngeudah. Namulah wangin undi ngamuan. Gak tahu. Kita. Kongkon wudu, wudu, wudu. No begitu wudu. Di pasrahnya no karo banyu. Banyu diurus karo sanyu, karo pih. Pipo wudhu ini diurus kiai, pipo sanyo ini diurus mas pi, mas pi yon. Lengge, lungo haji begitu budal diurus bang. Sampai yang ngaram no bang gak situ lungo ka, haji. Wong, apa? Pilot gak ngerima ONH. Itu konsep musyaroka. Begitu numpak pesawat diurus karena wong yahu. Yahudi, sampai kok mikir, hancurkan Yahudi, bunuh semua. Ngelangi sampean. Lo itu makanya konsep bersamanya namanya musyarakah atau masyarakat. makanya no kiai gak petita petiti, gak kok kafir, kafir. Ulama yang dekat dengan kekuasaan, ulama su, ojungunu sampean. Lo kita ini gak begitu konsepnya. Ayo bareng saling mengisi, saling mendukung. Masjid itu melibatkan tanah, tanah ini udah nego nekor zaman ka iso ngamu karo negoro tanah iki gak isi di gak duwe mas. masjid lu kan bareng-bareng wong agama niku mawon bareng-bareng sebab apik niku bareng ba? bareng mayuriti laubi khairon yufaqihu fitin sing dikersake dadi apik kali gusti Allah iki ngerti teng urusan aga aga khairon niku nakira manane khairon kamilan kaapian kang sampurna apik sampurna gak teke menungso niku teke gusti Allah mula nek ana menungso apik mesti gak sempurna sebab bareng liya liyane pengajian iki apik to mboten sing paling sae sapa iki kiai ne dadi nek pengajian iki apik sing paling apik ya kula gak usah bantah sampean ngombe ni tekan dhewe kok wong apik kok cekeli mikit mau gak ono sing protes wong apik tapi kula gak entuk muni paling ah Ape sebab kula paling a, ketok apik teng mriki diundang kale paniti. panitia. Nggih. Ti kula kudu diundang panitia. Lah panitia golek iku lewat jenenge Pur. Pur wong kini, sing melok kula teng Jogja. Dadi nek gak ono Pur, gak ono panitia, kula ya gak ketok apik ning kene. Nah sing apik kula napa panitia? Ya kiai, siap <laughs> por. Tapi hati ati kulo gak teko pengajiannya yo e eh, elek dadi gek wong loro tok gak jelas sampe endi kuwi. Apa melok-melok sing apik yo kula kiai, napa iso kula gelem teko. Coba nek sakmene gak ono sing teko blas iki pengajian. Cekson. sound. Lu apik gek wong telu wis ribut tukang sound. Kuloh yang paling hape yaitu jadi tukang sunuh, kok iso sunuh tak patah ini lah bumper <gulau> Padahal tukang sunuh kadang-kadang sebanyaknya kapal ini serekep. Ini <gulau> jadi masang terop ini, jadi yang hape yaitu kuloh. Oh jadi yang masang lampu, kok nanti? Mempunyai nape ini, itu bareng-bareng. Bareng-bareng orang Jawa, wong Islam, pendiriannya bing derek konsep musyarokah jenengnya masyarakat. Nah begitu dari musyaroka masyarakat. Ya coba kita berdiri. nek kepingin anak perkara bareng-bareng. Sengkudu didatik ke siji Ayo rembukan sing apek. Wasawir rumfil amri. Maka kemudian lahirlah konsep musyawar. Musyawarro. Seng notong itu nih. Ini kimpi yang daerah itu ada Wilayah. Wilayah ini kusing akhirnya disebut NKRI. Maka NKRI. sebagai wadah untuk rakyat kita mampu membuktikan pada dunia apa Arab satu bangsa pecah puluhan negara Afrika satu bangsa pecah puluhan negara Cina satu bangsa pecah puluhan negara tapi kita puluhan bangsa suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia Lumilo Indonesia sebab konsep rakyat tidak boleh mengalahkan Tuhan tetap tertinggi ketuhanan yang maha esa eh, ketuhanan lagi menung so kemanusia an sebab dunia ini mumet sebab urusan menung so muter ya sebab menung so ono wong gawe akua ya sebab menung so pengen ngombe ono wong gawe kursi sebab bokongi menung so ono kembang sebab matane menung so ono son sebab kupingi menung Seolah pabrik pempes sebab e-e-e menung. Seolah pabrik odol soale gudah leh menung. menung Makanan dunia ini berputar karena kemanusiaan. Manusiaan rai so urip dewe-dewi butuhnya bareng. Ba. Bareng mula menung sebutuh bersatu. Kita banser gak bersatu. karo Cina buper kakek toh bedane. Soalnya si bedane no banser kalau liat ini bordiran tulisan bahan bahan sering mereknya butterfly bahan Cina. Dan ikut bersatu, sampean pengen ayu kudu bersatu karo wong peran Perancis soalnya wong Perancis pinter gawe skincare. Lah nek wedak pundi niki wedak gebuk ya bubar wong beras dideplok ya belum ka apel. Itu, itu butuh persatuan nah, agar orang bisa bersatu hargai dia setarakan dia jangan rendahkan orang la, lain jangan dikit-dikit kamu rendahkan orang lain karena persatuan tidak akan tercipta kalau kamu merendahkan orang lain makanya agar orang bisa bersatu konsep kesetaraan dibutuhkan namanya kerakyatan rakyat kerakyatan tapi orang untuk memahami perbedaan, mengerti perbedaan, mengerti kedudukan orang berbeda-beda. Ati ini kudu luas, kudu jembar, dekat dengan Allah. Penuh doa tanpa kebenci, kebencian hati yang seperti itu. Berarti hati sudah mendapatkan hikmah dari Allah. Laut robbi kabil hikmah mulo sing iso mimpin kerakyatan iku nameng Mah kerakyatan dipimpin oleh mah itu pun tidak boleh kita bijak sini harus bijaksana sana juga mentang-mentang sampean bolone bijak sini dok gak bijak sana mentang-mentang dapil kene seneng kene dok gak seneng kok Oh, no, bijaksana itu pun harus dipermusyawaratkan bicarakan yang baik kalau tidak bisa semua perwaki dan baru tercipta keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. <tuk> Mulane ana wong kok dikit-dikit merendahkan orang apa? Enggak usah mbok parani ngono. Karena apa? Toksik. Tadi masalah, tadi masalah. Dikit-dikit merendahkan orang, dikit-dikit menganggap orang lain itu jahat, jelek, suku dia yang terbaik, ras dia yang terbaik, wis gak cocok karo konsep iya. Kita sudah mengikuti konsepnya Nabi roya. Kenapa tadi ruwet? Karena mereka nabrak konsep royanya kanjeng Nabi. Nek nabrak konsep Nabi berarti ya gak patek kenal na Nabi. Ngono tok ae. Gak sangel-angel. Akhirnya tanaman yang disebut di dalam Al-Quran Kazarain Akhro jasad ahu fa azarohu Fastagladu fastama'ala suqih Yuk jibu zurru al yaqidu bimul Kufar menjadi tanaman yang benar-benar tumbuh Wong sholat paling akeh Indo Indonesia Wong haji paling akeh Indo Indonesia Wong apal Quran paling akeh Indo Indonesia mana ada yang sekuat Indonesia hari ini wong Islam tapi karena kita nanam yuk ayo diopeni bareng Pak. Ba. bareng makanya Islam di Indonesia dibiayai sendiri oleh masyarakat pengen seneng Nabi yuk diopeni ngangge mulut mulutan dibiayai de de mulutan ini berapa ratus juta kita nah, sak pasuruan nih sak malang pasuruan bangil lagi tangan nih dibiayai karo masyarakat dibiayai dw gawe gawe panggung panggung dw pedus pedus golek dw berapa juta kerukunan terjaga roda ekonomi berbu berputar sing liyane kami diundang teko ngono la iki itulah bedanya yang lain dengan nadotil lama Hati muni apa sampai? Belum ngono. pemilik sahnya sama. NU oh, tepan. Sing sing panggung sing apa? makanya kita tidak pernah memisah-misahkan orang. Bahkan persatuan selalu kita jaga, dibiayai. Dungo, itu baik bareng-bareng liane, jadi cengkene dungo bareng pak, bareng kita Ya, ini sedungo Aminah. Amin. Nek amin. tambah akeh dijak ning alun-alun jenenge Istiqosakub, kubro sing donga-donga sing dodol bakso ya dodol bakso, roda ekonomi berputar, konsep ra'iyah terja, terjaga. Menawa wong mati ya donga bareng-bareng, besek payu ingkung payu apa ae pa ayu. kubur pa, bis pariwisata pak. payu tekan makam wali nyambut tutul sego pak payu dol katok pa. pa, sampai copet isurip nih makame poro wa. wali ini kan konsep integrated bagaimana menjaga agamanya Allah karena kita nanem nanem ya jo joko oh no lumayan tadi gua Bila kita banyak nusto, Alhamdulillah kita menemukan titik-titik di mana agama Allah terjaga di Indonesia. Sebab nopo kita punya konsep dari dulu menanam kazarin seperti tanam tanaman yang nanti di Joko, Cakai, Jadi Wong sing paling nyuntuh Nabi komplit ini sampai membentuk negara. Iya Wong Indonesia. Nisa, lawang konsep rokiya kok petuk no, nah, no, presiden e gak oleh. Ulama anjing iki karepmu piye to, Kang-kang? Berarti kowe ora tau ngrasakno punya Indonesia. Sampun negaramu ndi aku ya gak boleh gitu kita. Kok ono giyai petuk petuk presiden delokno ulama anjing. Iki piye? Engko nang kowe dhewe mikiri iki Kita punya negara, kita punya konsep hidup bersama. Kita punya baladil amin untuk menjaga aksani manusia. Untuk menjaga amanu wa amilu soh. Rihat. Okay. Amma ba'du. Ini lagi kayak muka timah. Ini lagi kayak pembukaan. Kalau terus mulai ngaji. Kalau gitu aku pun nama ba'du. Terus. Lagi-lagi ngajin itu, Nek Wismukot di Marampung itu, Amah, Bakdu. Kok urung amah bakdu? Berarti urung mulai, enggak? Nanti lagi pembukaan, dok. Oke? Lagi-lagi ngakutin itu. Tapi, enggak, enggak punten. Ini wow, mulutan, Jenis nomor loro. Peringatan mulutan, Kok pidato itu, Mulutan modelanyar. Ono pidato ngeten ini mulutan model anyar Modelnya sholat sayyid al-ayu ditantang perang karo pangeran Richard Pasukan Islam grogi Untuk membangkitkan semangat kembali Diceritakan sejarah kanjeng Nabi maka pada 12 Rabiul awal diwacana ceritanya kanjeng Nabi Semenjak itu ada mulutan pidato Nah mulutan sing asli apa? Angan Lu asli mulutan yang asli Nggak ke susot mangan Jadi ini orang jawono mulutan Wadang ketan mangan Yang asli mulutan ini yang ngeteniku Sebab apa? No, sokabat ini Nek kanjeng Nabi mulut, maulid Kanjeng Nabi ini Poso po, Memperingati lahirin pun kanjeng Nabi siam Dan ini kanjeng Nabi poso Sokabat ini ku masak Sehingga naku caos dahar buku kanjeng Nabi Tapi mula begitu sore biasa biasanya sohrabat langsung ngedal ke panganan singkata. Takok ke masak opo kang. Aku masak gule kan masak opo. Aku masak soto. Masak opo aku masak pecelile. Aku nyalutekmu ya suwi gak makan gule aku. Masak guyon biasanya. Tapi ini ku sedoyong ngeteni, kanjeng. Nabi mangkit kanjeng Nabi medal. Eh kang masya Allah masak opo -so ini. Nabi ini ini ini. Tapi sohrabat sohrabat ini kan. Pun Nabi didonga Akhirnya kanjeng Nabi dungo Allahumma barik lana. Begitu kanjeng Nabi dungo Allahumma barik lana. Fima rozak tanah wakina ada benar. Porosok kapat wis lego. Panganan wis didonga Nabi barik lana. Panganan nih wis berubah. Jadi panganan baro. Barokah mulut terus poros sahabat dahar panganan barokah sebagian di petawang seljenenge berkat. Duh. kuwa gomo arab kape. Nggih. Nah, arab basa Arab kape jenenge berkat. Lah napa istimewane panganan barokah? Nek dipangan dadi daging-daging baro, baro katake ing barokah diobong kali geni neraka, mulo barik lan terusane waqina adza bana. Lah mulo sampean-sampean niku wong Jawa niku paling seneng baru panganan supoyo awake ketitipan panganan baru-baru. Kalau apa panganan iso nyimpen suara. aja menes swara kok gak disimpen wong kaset wae iso nyimpen suo, handphone iso nyimpen gambar mulo panganan iso nyimpen donga du, donga ta la mulakno anger panganan teko ini dungane Allahumma barik lanah purak barik mawon akhire panganan teko jenenge barik barian. Ini yo. Lah mulakno wong-wong iki biyen nek kepengin cintane diterima ya nitipno donga cinta lewat makanan. Inna min Sulaiman wa nabi malam. I love you. Calon lurah ngono kok ora kenal panganan teko ndi wedi mangan kok nang linggis. Jadi panganan itu punya potensi untuk tersimpan doa yang kita ucapkan. Pangane iso wong Jawa niku paling seneng anger ono acara napa no tabarruk panga, panganan nggih panganan sing enak-enak supaya nek dipangan niku e, enak dadi daging daginge baro kala wong saiki mboten paham sing ditokno gak patek enak Akhirnya begitu wae dipangan gak enak akhire pakakno pitik akhire pitike sing baro barokah lho Mula taun ngarep nek ne mulutan aja sepi ngene aja pidhat ngene Tokno panganan sing enak eh, enak gunungan panganan nopo? Samane pengin ngerti mulutan sing asli sesuk so nang ngonku tanggal 28. Tak undang wong sak Malang. Nggih, kula biasane paling boten niku beras pitung ton Masak kula mbleh sapi, mbleh wethus, mbleh pitik sing biasane menangan tarung niku. Rata-rata pitik sing tak bele regane di atas 50 juta. Pitik-pitik petarung pitik, niku tak bleh sampe nek pengin ngrasakno daginge larang nang ngonku. Durene rong terak, Buah wis mboten kaitung ngeten isine niku buah tok. Royoan wong buahane, gak ana pidhatone. Mung selawatan ngono tok, sesuk terus mangan. Terus sesuk sing tak bleh termasuk iwak rong kintal seperempat iwak paimo. Nggih iwak king Amazon Arapaimane to anu niku. Arapaimane ben pengen rasane iwak lara rega 350 juta iso iku. Tu enak ya lu lembur mangan. Supaya nopo kabeh wong ketitipan daging baru. Baru kamula ono mbah bayi dhewe biyen biyen paling seneng gawe panganan baru. Kamula wong Malang niku mesti kabeh tau klepon ber berkat mulo gak usah khawatir, wong Malang masih endiaplek kok kaya apa. umur seket pasti gelem lebu mes, masjid soalnya tahu ketitipan daging baru baru ka kalau tahun ngarep nih iso ya mau zaman pengen model mulutan ya ayo nanggonku sih tanggal bolu di kurta antai ini tekan wongsa. pironi gini wongsa. kebuk kape kabo apa kan no mau kalau jembar nih mengkanggunan wong ketemu ya amot gini tahun ini sekitar lima puluh sampai enam puluh ribu wong amat kuwi tau ketekan tamu king Malang seket loro ya. enteng nggih tak kon nyirok iwak dhewe mangan-mangan dhewe kono nggih niku lano ngarep nek iso mulutan sing rame ono duike barang ngoten niku digantung-gantung ono seroke ono ciduke bila perlu nyantelno kompor barang ngoten Walu no sepi ini, jauh sepi karena panganannya belas. Muni ini tak sakuran mana, rihaf masjid. beli sapi itu ini. Enggak beli sapi dengan dasar dikelekeni, bareng-bareng, enggak no enak. Enggak <laughs> enak. Jauh sepi ini, enggak no, enak, enggak نيكو مابون ينساكتك الله تراكا فاحتاز العرش تربى وانشده بشارة أزداد الكرسي هيبتا ووقارا وانتلأ السماوات أنوارا وضجة المنا الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان, سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر